apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar tuwene ikhlas nadyan disebut niku gampang dilakoni angel ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso dadi mustikaning titah mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa Aja lara atimu aku tak matur marang saniki Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon terus sakniki kula memperjelaske mawon kersane napa